Iya ki pemundutan. Lali janjine wis ditokna mau apa durung, Rong? Pemundutan tekan turna nganggo pepundhengku kanca-kanca Kang Pertamina Laras Patra. Nggih. Lali janjine Mas Al kalian Pak Dinpun Bapak Joko. Nggih, mugi saged damel suka renang penggalihe. Taturi panjenenganipun Mbak Wulan Meri. Mbak Wulan. Mbak Wulan. Langsung bungkus mawon monggo lagunipun Lali janjine digarap sing gumyak. Tole aja turu le. Lagunipun Lali janjine. Disedot disi. Disedot riyen nggih Pak nggih. Nggih, bar disedot terus diambung. Diambung. Sini iki napa? Ben. Jan-jan iku wening. Yeah.
ngantos niku nggih Pak nggih. Nggih. Matur suwun nggih. Sampun napa? Sampun iki ditutup genang lagune urung rampung. Ditutup genang. Jan-jan niku wening Bapak. Nggih lah rampung temenanan. Nggih. Matur nuwun sanget nggih.